Kresna, wonten maring adhawuh Koko Prabu. Lah kok dadi durung rampung nggonipun Kakang midhangan sabdaning Yayi Prabu Ndarawati. Ingkang dak tampa. Lah kok iki ting jerdul. Iki rapange nala gareng karo Bagong. Kasinggihan mekaten Koko Prabu menika panakawaning Pandhawa. Ugi tasih panakawan Paduka piyambak. Nala gareng kalian Bagong. Lho lah iya. Lek kok kaget ora kok perkara anake Semar do tekan kene iki ora. Yen gareng pancen metu dalan sing bener metu ngarepan. Lah kok Bagong metu mburi iki metu ngendi kuwi? Metu ngendi ta, Gang? Kleru e dalane. Ana tulisan kamar ganti wanita ngono. Aku mlebu berjedul mburi. Oh, ngawur ya liwat ngarepan, liwat pendopo. Dijaga e. Dijaga ki ora apa-apa anggere kowe ngendika ajeng sowan sinuwun ngono wis diparingke wong kowe iki elek-elek kaya ngapa iki terkenal. Ah ya. Heeh. Nala Gareng Padaraharja sapraptamu prapta Nurgara Mandura. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Nuni njah. Kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ing abdipun Nala Gareng. Yo, prayoga nunggon mulunggu. Nun niki sampun boten kirang prayogi. Bagong Padaraharja sapraptamu. Panakawan Bagong Padaraharja sapraptamu. Nun nggih sinuwun Prabu Baladewa nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sanata Prabu Baladewa. Yo, tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Nala Gareng Padaraharja sapraptamu Nala Gareng. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih. Bagong Padaraharja sapraptamu. Pangestunipun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe Gareng Padaraharja sapraptamu. Lho, sinten iki? Aku Bendara Munggar Boruji. Wah, Ndara Sencaki nderekke sinuwun Kresna. Iya, Nala Gareng. Wong nggih. Wilujeng Gus, bekti kula kunjuk nggih, Den. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe Bagong Padaraharja sapraptamu. Ndara Sencaki. Iya. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe Nala Gareng Padaraharja sapraptamu. Mboten pangling Ndarawati Pragata ketok suarane le gumujeng. Iya, slamet tekamu Nala Gareng. Pangestunipun Ndarawati Pragata wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Bagong Padaraharja sapraptamu. Ndarawati Pragata wilujeng bekti kula kunjuk ngersanipun Ndarawati Pragata. Kowe iki ngapa ya? Ngimbangi Pragata kuwi lho. Dheke guyu kok aku ora entuk guyu. Kono kuwi wis ciri khase, kowe iki rasa tok gawe-gawe ora mbrebeki kuping. Caedan. Aku ki wis kaya ngene iki ken biyen, Gong. Aku ki sedih ya guyu, nangis ya guyu. Aku ki seneng saya meneh ya guyu. Aja tok tirokke. Slamet tekamu. Pangaturipun Ndarawati Pragata wilujeng. Bekti kula kunjuk nggih. Ya, tak tampa. Prayoga nonggon mulunggu. Nun nggih mboten kirang prayogi sowan kula jan sampean upate kok atine ra tau susah. Ya susah ning piye meneh kuwi ciri wanci kuwi guyu ngene iki. Mula aku ki ra nek susah dipaido kanca-kancaku. Wong susah aku ya guyu. Mbok dipresake. Men disuntik cangkeme niku. Dengkulmu mlocot ora, kurang ajar. Wong guyu kok cangkeme kon nyuntikke ora. Mungkin ana kelainan sarape. Ya ora kok ya. Jameneng. Neng kraton kok malah do rembugan.
seneni ora. Ratune gawat iki. Ana wong ngomongan sithik, "Weh, jeneng. Ayo bubar." Heeh, ngati-ati ora. Iki ki nang kraton, Bagong. Nggih, kula ngertos. Kowe kudu ngerti tatanan. Nggih meng ngladeni Ndara Pragota kok. Kula niku nek weruh piyai atine seneng niku rasane ya bunga ngoten lho. Lho lah iya. Ning rasa melu guyu, rasa melu ndur jagongan kowe karo Pragota. Nek kowe arep jagongan aku tak lengser ke Prabon tak mlebu ning kedaton. Kowe do jagongan ngene sak penak-penakmu. Menenga. Iki ki nggon gawat. Wong muni pisan kas dukani Koko Prabu. Piye? Lah menika lho. Nembe mendel kemawon namung ngertos Bagong jagongan ini Pati Pragota kok panjenengan menika duka. Lho, lah iki ki negaraku. Lah nggih. Sabar saged mboten. Sabar saged mboten. Ratu kudu sabar. Emot to? Ya wis. Kok Iya wis tak sabar. ngono. Nggonamu panen apa berarti Pragota? Kacang. Ayo mampir Gong nek kira-kira kepengin kacang ning kari kulite. Emplong dhewe. Mengkare kulit kok ditawake ora. Meneng Gong, ora apa-apa Ndara Baladewa ki saiki sabar kok. Nggih sinuwun nggih. Lah iya wis aja kuwatir mung aku sing ngelekke. Nolo Garing. Wonten dawuh? Ana wigati apa sowan ning ngersane ingsun negara Mandura kene. Yen pancen ana wigati matur marang panjenengan ingsun. Paramatur sinuwun Prabu Baladewa. Sewu lepat diagung pangaksami. Ya. Namung saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken sembah sumungkemipun Bapak Semar katur Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku aturna marang Semar Badranaya. Matur sembah nuwun. Angka kalih simbok ya ngaturke bekti dhateng Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku kandhakno karo mbokmu. Oh nggih, ngestaken. Angka 3 kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wis tak tampa kawit mau. Nggih, matur sembah nuwun. Angka sekawan kula nggih dititipi sembah sungkungipun bojo kula katur Ndara Baladewa. Ya, tak tampa pangestuku aturna bojomu. Nggih. Ing angka 3 anak kula mbarat nggih ngaturke sembah bekti kula kunjuk. Katur saipun Ndara Baladewa. Ya, anakmu mbarep ngaturke sembah tak tampa. Ing angka sekawan inggih menika RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah pangabekti ngersanipun Ndara Baladewa. Katur sanipun Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku kandhakno karo RT-mu. Koko Prabu, sabar. Sabar saged mboten? Aduh mati aku. Jebul sabar iki angel tenan. Ditampi mboten? Tak tampa. Lah rak ngoten. Lajeng bojone Petruk nggih titip. Sembah bekti ngersanipun Ndara Baladewa. Ya, tak tampa. Lajeng bojomu mau titip ora kok? Titip. Bojo kula nggih titip sembah pangabekti kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku kandhakno marang bojomu. Nggih, matur sembah nuwun. Kalih penggemar sampean. Nggih menika kawula pedhukuhan nggen kula ora wonten grup PSBD. Apa PSBD? Penggemar setia Baladewa. Ngaturaken sembah pangabekti saha salam. Ya, tak tampa. Matur sembah nuwun. Sapa meneh? Dirampoke sisan. Koko Prabu, wela kok masa lali ya. Sapa meneh Garing? Sapa meneh? Dirampoke sisan. Wong ngampet nesu raine apik. Iso klawu. Klawu dengkulmu mlocot. Sabar sinuwun sabar. Kedamawi kesabaran sampun ngantos nalindra menika dah sabar. Sabar ki ya pancen angel tenan. Wis saiki matura. Mumpung iki urung jeblok diajaku. Matura Nala Garing. Matur sembah sawuhipun tanpa pepindhan. Ing sepisan sowan kula sanipun Prabu Baladewa menika ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Wis tak tampa. Nggih.
Angka kalih. Ngaturipun nika, Ndara. Bilestunipun kula menika dipun utus bapak. Bapak menika nggadahi gegayuhan inggih menika mbangun pedukuhan. Jare mbangun kayangan, Reng. Salah. Ibu Wakil Bupati mau sajake ming nampa bisikane sapa-sapa ning jane ngendikane Ibu Wakil Bupati mau mbangun kayangan ning iki tak ganti mbangun pedukuhan. Oh, nah, tak luruskan. Ah, ancas gegayuhane bapak niku bangun papan kinarya pepanggihanipun para kawula. Bangun papan kinarya sarasean, bangun papan kinarya nyarasaken raga, tegesipun papan olahraga. Bangun papan pokoke ingkang sagedipun ginakaken menapa kemawon utawi jaman samangke dipun sebut papan serbaguna. Ngaten? Ning kacarita gandeng papan sing ajeng dibangun dening bapak niku papan sing gawat. Nalika semanten diresiki, wit-wit gedhe ditegori kali para masyarakat kabeh. Terus wae werna-werna, watu-watu do disingkirke, lemah sing mendukul dirata, sing jeglong diuruk ngantos dados. Ning nalika semanten bapak niku paring dawuh, pendak-pendak dipasangi molo utawa kayu saka guru sing utama niku mesti rubuh. Pasangi saka guru sing utama mesti rubuh. Ah, terus bapak niku nglakoni semedi kabeh para kawula kendo bali kabeh terus bapak turu teng papan niku dhewe. Malem Jumat kliwon nek mboten kleru. Esuk-esuk bapak niku wis tangi. Tangi terus kula liwat kajeng tuku jenang nggih anak-anak kula. Kula diawe, "Reng rene. Bagong nggih kowe arep tuku apa to, Gong kae? Sabun." Arep nggo ngapa? Ayo nggo adus apa dipangan. Kula nggih diceluk karo bapak, kula kali Bagong diceluk. Rene Dewan. Aku membengi bar nuroni papan kene iki, papan ki arep tak dadekke papan kanggo kebutuhaning para kawula ning kok pendak-pendak tansah rubuh. Lah, aku entuk sasmita. Yen to papan iki bakal iso ngadeg jejeg yen saka gurune dituwak nganggo wujuding kayu jati ning weton saka Astana Gadamadana. Kayu jati sing gedhe dhewe sing tukul wonten ing Astana Gadamadana. Astana Gadamadana menika pesareanipun para pepundhen darah Mandura. Wonten mriku tukul kayu jati ingkang kacarita duk nalika semanten dipun tandur dening Prabu Rama Wijaya nalika mejang Hastabrata kaliyan Raden Barata sinambi nandur wujuding kayu jati. Ingkang elokipun kayu jati menika setiap ta iki. Saben dintenipun saged nuwuhaken ganda wangi mula kaliyan kawula sakiwa tengenipun dipun sebat kayu jati wangi. Lah menika keparingipun bapak badhe dipun suwun. Badhe dipun tegur menawi menapa badhe dipun pindah kinarya saka guru papan panggenanipun wewangunanipun bapak menika nggih dipun wonten ing Karang Kadempel. Menggah mekaten atur kula gandeng sakmangke ingkang gadhahi kawogan Astana Gadamadana menika sinuwun Prabu Mandura keparang kula nyuwun sabda tama saing paduka. Menawi kepareng dipun paringaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mboten sebabipun menapa. Ala tanpa rupa bapak nika ya tau tate labuh tumrap negara Mandura, tau tate nglabuhi negara Mandura. Nek nganti panjenengan nglalekke lelabuhane bapak ming disuwuni kayu jati wangi sing mapan teng Astana Gadamadana kok ora dikeparengake. Oh. Pun wonten gunane bapak niku labuh-labet karo sampeyan sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil. Nek ming disuwuni pambiyantu kaya ngoten kok ora kepareng maringaken. Kepareng kula cumadung dawuh. Menggah dos pundi dawuhipun Ndara Baladewa dipun paringaken menapa mboten kula cumadung dawuh panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura. Malah ngendikane bapak nek pancen niku disade utawa kudu dituku derek kemawon reginipun pinten mangke kula tak matur ngersanipun bapak supaya saged dipun dol saking Sinuwun Prabu Mandura lajeng bapak ingkang numbas kayu menika kala wau
Cekap semanten atur kula menawi wonten lepatipun natur ing ngabdipun Nalagareng nyuwun samudra pangaksami Diagung Pangaksama. Kula namung nderekaken apa sing dikendikake Bapak. Upama panjenengan boten kepareng kula aturi paring pangandika, nek kepareng kula kali Bagong siap negor Kayu Jati. Ayo Kang, wis nggawa alat to, Gong? Wis. Silet. Kayu Jati kok negor Kayu Jati arep pirang taun. Lha nggawa ya kangelan kok kowe iki nggo graji kayu semono gedene, kowe kon mikul ya mo. Kabeh dipasrahke aku. Apa ngomong arep kepenak wae. Wis ngenteni Sinuwun Prabu Mandura wae pangandikane kepiye ade mingkari manut. Ah iya, ora ngono ndak dhewe ora rampung-rampung perkarane. Wah, jagat Bathara. Ya jagat pangestu ngoro. Yen ngrembug perkara Jatiwangi sing mapan ning Astana Gadamandana. Kresna, kula wonten maring adawuh, aku Lilanana. Lilanana tak wani wangsulan karo Nalagareng. Inggih, Koko Prabu namung kula aturi enget. Kedah mawi raos sabar, kedah mawi raos ikhlas sampun ngantos panjenengan ndukani dhateng Nalagareng. Mangke mindhak boten prayogi kedadosanipun Koko Prabu. Yo, tak nganggo cara sing kepenak supaya Nalagareng uga gelem nampa marang apa kang dadi pangandikane Nata Mandura. Nggih, pripun Ndara kula kantun nderek. Nalagareng wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kayu Jatiwangi sing mapan ning Astana Gadamandana kae pancen ditandur dening sawarga Prabu Ramawijaya Sang Marteng Jagat. Selagine Kanjeng Hyang Basukesti wae. Kanjeng Rama Prabu Basudewa kabeh ora ana sing wani nyedhak kelawan Kayu Jatiwangi. Lah kok dadi lanyo-lanyo bapakmu bakal negor wujuding Jatiwangi iki narya sarana wewangunan ana ing Karang Kadempel. Kanthi cara mengkono nadyan tanpa kasengaja bapakmu wis ngina karo Baladewa. Bapakmu wis padha karo ngasorake derajate Baladewa. Mula kang saka kuwi dina samengko mumpung durung aku nesu, mumpung durung aku duka, kowe bali. Bali yo. Bali pripun? Bali kondo karo bapakmu. Kon golek kayu jati liyane, ngendi-endi pirang-pirang. Aja Kayu Jatiwangi. Kae pusaka tumraping negara Mandura. Nuwun sewu. Nyuwun pangapunten gandeng kula dipun weling dening Bapak Gareng. Nek Kayu Jatiwangi disuwun ora entuk, kowe kudu meksa. Piye carane Sinuwun Prabu Mandura supaya lilih penggalihe, kowe kudu meksa sebab nek nganti wangunan iki ora dadi, aku disin-isin masyarakat Sakarang Kadempel. Jare arep gawe papan sarasean papan kanggo sak pateponing para kawula sak padukuhan kok ora kelakon merga rubah-rubuh saka guru sing bakal dinarya cagak wewangunan. Mula kula nyuwun pangapunten nek kula ken bali kula mboten purun. Nek kula ken wangsul kula mboten purun. Lho, yen kowe ora gelem bali tegese kowe bakal wani karo Nata Mandura, iya. Iya. Ya ngono apa piye? Yen kowe ora gelem bali bakal kowe wani marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe aja netangi kanepsonku lho. Aku lah gawe napa wedharane Kyai Prabu Ndorowati ento dadi ratu kudu sabar, kudu ikhlas. Ning nek ana lelakon kaya ngene iki apa aku kudu sabar? Apa aku kudu ikhlas? Kudu ngrumangsani yen to Semar kuwi derajate ngaceplik, Semar kuwi wong loro saudon telu saurupan. Semar ki ming kawula. Lah kok bakal nyuwun wujuding Kayu Jatiwangi ana negara Mandura. Aku ora ngikhlasake, aku ora nglilakake. Mbok ampun ngoten to, Den. Mesake bapak. Nek nganti bapak ora kelakon, nek nganti bapak niku mangke disin-isin para kawula sak padukuhan rak panjenengan ya ora mentala ta werukanan kaya ngono. Mbok saniki mpun, pripun to wong bapak ya wani nuku lho, ya ta? Pinten sak kibike pinten? Mengke kula sing ngajeng matur karo bapak ora ketang bapak niku adol poman supaya iso nuruti kekarepane para kawula niku mboten masalah bapak pun ngendika kaya ngoten. Mula panjenengan ora usah dadak duka niki dirembug kanthi cara perdagangan kula yen mboten masalah. Ning ora usah nesu. Gareng, wonten dawuh. Saiki ngene. Nggih pripun? Kowe bali. Nggih. Wangsul pripun? Bali ning omahe bapakmu ompong karo Semar kon golek kayu jati sing padha karo Jatiwangi sing bayari Baladewa. Mengko sing menehi Prabaya aku. Krungu ora? Krungu. Wis kowe bali saiki. Nuwun sewu, nek kaya ngoten niku janjane wis kelakon wingi-wingi wong kula niku wis menawarkan diri kok. Nek udu Kayu Jatiwangi Mandura piye, Pak? Mengko sing bayari aku tak urunan ro Petruk karo Bagong. Ya, Kang ya. Heeh.
Kowe ngantuk apa kok? Lha muni kok ora serius ki. Heeh, maksude ler-lerane. Neng kraton ki nek eneng AC-ne kaya penak kae rasane. Ngaten niku wis matur ngoten niku ning bapak ora keduga lega penggalihe. Nyuwun pangapunten nek kudu kula kudu meksa karo panjenengan. Nek ming ijoli kon ditukokke kayu jati wae kula niku wis matur karo kersaning bapak. Nek ming ditukokke kayu jati terus bapak gelem wis ora kaya ngenten iki kanane ora bakal mlaku ado-ado tekan negara Mandura ming kepengin njaluk wujuding Jatiwangi menika. Pun ngoten mawon, pun pinten ngoten mawon ngendika pirang yuta utawa pirang puluh yuta mengke kula bayar paling mboten ya saurarane kula niku anake bapak sing paling duwe dhewe kula. Kula nek sampeyan paring pangandikan mene 10 yuta mengke yakin kula cicil. Ampun kuwatir, kula cicil. Sesasi 12.000. Mengko ora rampung ora sedeng kula modar urung lunas. Ngaten nggih. Sing apik mboten saduka. Nek panjenengan duka meniki mboten prayoga kedadosanipun, mila dinten sak mangke kula suwun lega-legawaning penggalih Pak Sinum Prabu Mandura supaya maringaken kayu Jatiwangi. Kula wis dadi sumpah kula taunana windanana nek Sinuwun Prabu Mandura dereng kepareng-paring pangandikan kayu jati menika dipun paringaken. Wah, lah mbok ya tekan sesuk bengi kula tetep ajeng teng mriki nek dereng entuk wangsulan. Panos maning jajalan iblis lanat. Tampet-tampet mesuk ora kuat. Nggonku ngamah marang rasaku ingkang semubal babal ora karu-karuan. Ing atase Nata Mandura Prabu Baladewa mung dicecamah karo wujuding kere sing jeneng Gareng. Kowe saiki gelem minggat ora? Kowe gelem bali ora? Ora gelem bali karo ping Baladewa. Apa kelakon kira-kira kowe kuat nadahi Kiai Nenggala? Iblis lanat. Iki piye iki kok mau kaya wong tawa obat? Kowe gelem mari ora? Ora gelem mari tuku 2 botol. Pripun niki wau? Koko Prabu kok kados mekaten Kresna, menengo dhisik. Aku ora butuh kok kandhani sabar. Aku ora butuh mbok kandhani supaya aku ikhlas. Ning iki perkarane ngembet marang kalandraning kadangmu ing Mandura Prabu Baladewa. Menungso ora tatanan. Sing bakal wani namah asmane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ing atase kuwi kayu jati pusaka kok dijaluk derajate ngaceplek ming Semar mek bangun wewangunan dadak nganggo kayu Jatiwangi. Niki ceritane sampean nesu to? Lho. Lah kena wis bengok-bengok kaya niku. Oke. Ora masalah nek Gareng mang medeni melayu, Gareng ora minggat, ora bali. Glandang Nenggala modar cenanang. Sampeyan ya ora tepo-tepo, Gareng niku sikile bedhek mang getak-getak. Mlaku iso kaya kelinci. Cekingang. Nika, suwene Raja Majama lagi tekan ngarepan nika. Suwele mlaku kok sak penake dhewe. Kowe bali yo kandhara bapakmu. Kandhara bapakmu rasa dadak ngame-ame bab sing ora sak mesthine. Iki pusaka, ngerti, kula ngerti. Iki nek ora seru didoli seru mung arep gleleng wong iki. Kula wis ngerti nek kayu Jatiwangi niku pusaka niku kula wis ngerti. Sing nandur mbiyen Sang Prabu Rama Wijaya. Nganti tekan sepriki ora ana wong ngogreh-ogreh merga niku kayu jati pusaka. Ngoten? Yo, nangge. Lah niki sing buta niku bapak. Sing buta niku bapak. Kula ora arep ngetok-ngetokke lelabuhane bapak. Kula ora arep pamer lelabuhane bapak. Ning sampean kudu eling, jaman sampean didelikke teng Widara Kandang teng Kademangan sapa sing ngomong? Hah? Sapa sing ngomong? Bapak saben dina nang Widara Kandang ngladeni karo sampean janam nom-noman sampean awan nang sawah, sore nang Tegal, bareng bengi mesti ngejak remi bapak, nggih to? Monggo ming dolanan ora nganggo dhuwit, ning sampean senenge Raja Majama. Bapak ngladeni karo sampean ora ngerti wayah, pamriye men supaya sampean aja nganti konangan karo sing jeneng Kangsa Dewa.
Sinundarawati kemutan mboten? Iya aku kelingan. Lah nggih. Nom-noman sampean jenenge Kakrasana, niki Narayana. Niki ra tau nang omah wonge. Niki senengane lunga, anggere ana pendhita ampuh disuwitani sesep ngelmune. Nggih ta? Anggere nang pendhita sing digdaya parani sesep ngelmune. Anggere ana niki ya seneng kesenian. Anggere ana wiyaga sing pinter parani sesep ngelmune. Anggere ana sinden sing apik parani. Ayo tak cocok kowe. Arep muni apa? Njaluk ajar cara sindenan. Sesep ngelmune. Niki kula hafal ku sampean, kula ya hafal karo sampean. Mbaya saniki sithik edhing. Rasa nganggo nesu. Kayu jati kula tegore sampean ngiklaske. Nek ana walate piye? Lho, nek ana walange digusah. Nek ana walate, lho, kepiye ta iki? Niku malah justru ayo do digoleki. Niku nek direnteng sak renteng 70.000. Budhek. Hah? Budhek. Budhek kuwi ya? Sing dingendikake Koko Prabu nek ana walate. Wah, krunguku walange. Wong kok kupinge mulane ora sasok kokean nganggo. Kuwi apa kuwi ngono kabele barang kuwi? Niki no? Iya, dicopot. Wah, ya karang ket mau tak nggoni headset. Gareng lewe matur kesuwen tak tinggal ngrungokke Nela Karisma. Ah jelek aku ndelok wong ngomong-omongan iki males ya aku. Ngoten. Dadi sampean kudu ikhlas, ora usah werna-werna. Kelabuhane bapak jaman semono, nggih mboten sampean kelingan mboten? Kelingan mboten? Nonton adon-adon jago nganti Petruk gendong sampean gendong Ndara Narayana mung kepengin cedhak karo gelanggang kawat janget cinencang supaya iso nonton adon-adon rod. Anu sinten niku Surati Mantra karo Bratasena. Aku sampean saniki orang ngelingi labuhane bapak. Aku wis kandha karo kowe. Nek ning walate piye? Bapak wis saguh nyangga walate. Sampeyan ora usah dadak kuwatir. Pun saiki nganten mawon, bangane kula ya kokean le mikir males. Ento ora. Kula tegar, kula boyong teng Karang Kadempel. Aku wis ngomong kait mau yen ora bakal tak wenehake. Kuwi pusaka, kuwi wujude wit nanging pusaka. Kuwi tinggalaning sesembahanku mbiyen. Mula sapa wae ora entuk caket karo Jatiwangi. Oh ya wis. Ya nek ora entuk ya wis. Nggih pun mboten apa-apa ning kula tak mulih. Mulya, karepku pancen kowe kudu mulih. Ah oke. Ning titenono niki perkara niki tak kandhake Semar. Tak kandhake Semar, yakin. Mar. Opo? Ku rasa ditirokke ora. Ya men karangku ndak darani ngapusi e. Semar terus mbegogok teng arep omahne. Piye, Bagong? Kowe tak kongkon iso ora, Dole? Ngene, Pak, aku matur karo sampean. Kayu Jatiwangi dikukuhi karo Prabu Baladewa. Ora dikeparengake tok gawa ning Karang Kadempel, malah Prabu Baladewa ora eling kabecikanmu. Ngono, Pak. Prabu Baladewa. Kakrasana. Lah kok dadi aku njaluk kayu jati wae kok ora diwenehake. Kaya ngapa? Tak sawange wujude Kakrasana. Terus mriki genteong. Terus ngadeg teng mriki niki sampean lenggah teng mriku. Karepmu piye? Aku ora basa karo kowe ora apa-apa. Tuwa Semar mbangane Baladewa. Lah kok dadi aku mbiyen ki melu nandur mergo aku sing duduk lemahe sinuwun Rama sing nandur kayu jati kuwi. Mula aku duwe wenang tumraping kayu jati kuwi. Lah kok dadi tak jaluk ora entuk. Baladewa ora pendonang-pendonong. Aku omong tenan karo kowe. Wah, setan iki Bagong kok dadi unek-unekke aku. Karang tak nggo aling-aling mengareng unek-unekke sampean.
Titenono, aku ngamuk nang Mandura. Ayo, sapa sing arep wani karo Semar? Kula tak takon. Arep wani karo wong kaya ngono nek muni nesu, sapa sing arep wani karo Semar? Ngoten. Nika wakile para kawula nika Semar niku eleke kaya ngapa niku masyarakate akeh, genge pirang-pirang. Ngoten. Nika dipilih dadi dukuh Karang Kajempel ki blas ora mbayar sapa-sapa, ora maneh politik. Ngoten. Ming mergo Semar niku apik teng masyarakat. Cedhak karo masyarakat. Mula do dipilih dadi dukuh. Ngoten. Ora kaya dukuh Mandura kene. Pengen dadi dukuhe sak wong nyeket. Mula tanda tangan ya 250 ayo silaka. Ngendi Bagong? Mandura niki. Iki didikane niku napa? Didikanku dengkulmu mlocot kuwi. Lah kok dadi nek aku didikanmu sakarepku dhewe piye? Pun ngoten mawon paringke mboten ora bakal tawenake. Nek mboten maringke tenan asli kula ora tumbak cucuan. Ah omongke bapak. Kula tak ndelok Kyai Mandura semene isih wani karo bapak sapa? Arep nuwun sewu, adi sampeyan niku titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning mak kula takoni, kowe sampean wani karo bapak? Sajeking urip aku ora bakal wani karo Semar. Lho, rungokne. Ndara Sencaki wantun karo Semar? Ora, Bagong ora bakal wani. Rungokne, niki bendina gelut. Lho, niki niku wonten wong ngelokke Kresna dijotosi. Senenge gelut ora umum. Ning karo Semar wani apa? Ora. Mangkrungu mboten. Pragota wani karo Semar. Oh, modar apa? Wah, Semar wong ampuh ora bakal wani. Rungokke. Kowe wani karo Semar yem? Mboten. Oh, niku sing tau disenengi Semar ora wani karo Semar. Kok dadi sampe ajeng wani karo Semar ki nalare piye? Mbok, aku ora urusan. Oh, kandhake tenan yakin kula ora gawe-gawe. Aku ki mau melu kowe ki tak kira nek rumangsaku lho, Reng. Ah. Kowe ki wonge kendel, kowe ki wonge tanggung jawab. Aku bareng tekan negara Mandura. Kowe dunekke Prabu Baladewa gareng mulih, ora mulih tak glandang nenggala. Kok minggat iki kowe ki piye? Mak mrindinge cengelku, Gong. Nek Sinuwun Mandura nesu tenan, nggawa nenggala tenan, gareng ora minggat. Dudul nenggara ndasmu tuk modar aku. Nek ora lunga piye? Ayo. Ah terus kok kowe keri iki ngapa? Mbok wong ki rasa kok gawe masalah. Ngerti aku wedi karo senjata nenggala aku tak rewangi mlayu, pamrihku ben cepet tekan ngomah. Kok malah kowe keri barang ki ngapa? Aku iki isin piye? Isin nang nganti dikongkon bapak kok awak dhewe mlayu ora entuk gawe. Terus kowe nantang Prabu Baladewa. Lho, jelas. Waduh. Nantang tenan. Ha ya wong semono kae lak tantang ora ana sing wani. Terus ora ana sing ngomong, aku lunga dhewe. Terus sidane kono piye? Ambuh. Piye iki? Mulih po arep bacut? Mulih wae, Le. Mulih wis. Iki bapak kongkonan ki ya ameng-ameng nyawa tenan. Nek Sinuwun Mandura ki piyai getapan nek nganti eneng apa-apa sing tumanduk kowe karo aku lak malah ngrekoso to matur karo bapak nek kayu jati wangku ora iso dipoyong. Ngono wis rampung. Aku isin karo sapa? Isin karo Petruk. Petruk nek dikongkon bapak mesti sukses e. Wis, Semar bangun kayangan kae Petruk ya iso nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Petruk dikongkon apa-apa mesti ngrampungi karya. Aku iki sing anak mbarep ming oh, alah. Jumbuh ro wujute. Matane kera. Tangane tiker, sikile becik, jebul aten-atene ya cilik. Nek kowe arep mungsuh Prabu Baladewa, arep mungsuh Pragota, arep mungsuh Prabu Kresna, mungsuh. Aku arep bali. Wis kono mungsuh. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe. Aku ora melu-melu perkara iki. Wis, ngene wae. Ki gandhe kowe ora wani, kowe saiki mulya wis apa-apa aku tak nang kene, tak pethokne sapa sing kira-kira arep mbelani Prabu Baladewa. Sapa sing kira-kira arep nusul awake dhewe tekan kene dianggep mungsuh awake dhewe. Kowe mulya kana. Nek sesuk Petruk ngece karo kowe ora njaluk bantuanku lho, mah.
Nek Petruk teko ning ngarep omahmu, terus piye reng kabare entuk gawe ora? Kowe wangsulan, ora Truk. Terus Petruk madhep rono karo mleding. Aku ora tanggung jawab lho, lara lho wong DCI rek. Mongko tuwa kowe ro Petruk, wong gerangan. Dene wingi sing dikongkon aku kowe muni rasa gareng wae. Ben sekali-sekali sing dikongkon gareng. Bar saiki gareng dikongkon ra ngrampungi karya. Mudhara kono reng. Awake cilik, jirih, nek mangan ukae ra jamak. Nang unek-unekke bojone sregep bareng nang Mandura nyalinya ciut. Nggo ngapa wae ndek kakang kowe wis mudhara kono wis malah. Ora weruh kowe ora apa-apa. Ana cara aku isen. Barepe Semar iki kelurahan Alagareng. Dekno mbiyen nek Sumbar, wah wong sak kampung wedi kabeh karo aku. Karang kowe tau edan. Ora perkara kowe medeni iki ora. Ning kowe tau edan. Lho, sik Reng, apa? Sapa yang mlayu banter banget ae? Endi? Wah, Patih Pragota ngono Kang. Ah, ngandel ora mesti dioyak to. Wis piye iki? Wis ki mungsuh Patih lho awake dhewe. Ora bain-bain lho. Nek kowe kakangku tenan tandingi, nek kowe ora iso nandingi Pragota, kowe dina iki tekan sak teruse kowe aja nyeluk aku Dimas. Waduh. Ora sudi aku ndek kakang cirih kaya ngono. Mendingan lu karo Petruk mbane ro gareng. Ketoke mbarep ning seperti tas-petitis tok. Ora ana faedahe apa-apa. Aja nyepelekke karo aku. Tontonen tridane nolo gareng. Patih Pragota aku nganti kalah karo Patih Pragota. Wah, ora urip sajeke. Ngono kuwi. Wong ki ndek nyali ngono kuwi. Dikongkon bapak kok imbas-imbis ora. Mesake bapak le percaya karo kowe nek nganti kowe ora iso nandingi Patih Pragota. Wis ora kurup, ora sembodo nek nang omah. Wah, ucul klambi. Nang ngarepan katokan kolor. Ngumukke tatone. Ameng ngarepan ditato yange mbiyene kok gayane ra jamak-jamak. Saminem. I love you apa? Tak busa kaya. Busa apa? Isih ngono kok ese. Sesuk tak jerke men ora ketara ese. Tentene kene le, nak buktekke nek kakangmu wani karo Pragota. Kaya ngopo? Jebul wis tekan jabaning rangkah negara Mandura nala gareng Patih Pragota. Ya, Patih Pragota aku. Tindak mriki enten apa, Ndara? Aku diutus dening Sri Prabu Baladewa kene nyegat lakumu. Modar ora kowe. Yo, ayo tantang wae. Ngopo nyegat aku ngono? Sik to rasa cerewet sik. Kinata karo ati, nata karo rasa kono gedhe. Ngantil pisan iso modar aku. Mati urip menungsa gumantung karo sing gawe urip, ora gumantung karo Patih Pragota. Ya wis. Tak ndelok kowe nek tanganmu cekot ki nek gelut piye. Kersanipun kok nyandet lampu nala gareng. Kowe kon bali ning negara Mandura. Kowe ora entuk bali ana ing Karang Kadempel. Ngono ngendikane Sri Prabu Mandura. Terus nek kula pun bali mriku ajeng tinapake. Kula ngerti kok. Sampeyan diutus supaya ngoyak karo kula nala gareng nek tekan negara Mandura ming arep dirangket dibondo tangane dikrincung sikile lebokke pakunjaran mergo kowe wis wani gawe geger negara Mandura. Ya ngono ta? Lho kok malah mecicil matane. Kowe iki rasa mecicil wong mripatmu kira kok mecicil. Dadi ora ngerti sapa sing tok pecicili. Kok malah mecicili aku, Reng?
Irenge iki ning mburi ya, Nyok. Padhake ora karang mripate ning pandang aku ki rono ora. Oh, tak kira nek malah mencicili aku Pokoke kula emoh nek kon bali teng negara Mandura. Lah nek kowe ora gelem ya tak rudo paripeksa. Lho. Wela. Nantang perkara karo Nala Gareng. Anu semaning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Nala Gareng ora wedi karo sapa-sapa. Nek sampeyan ngrudo parsa Nala Gareng, ayo dijajal. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wedhus. Iki mripate mendelik kowe ora cetha kok bengok-bengok. Karepmu piye? Kowe nantang aku apa piye? Lho, sampeyan iki ajeng nyekel kula mongko kula wegah kok. Otomatis sampeyan meksa kali kula. Kula ya tetep moh. Nek kula moh mesti dadi gelut. Lho, lah kira-kira apa kowe kuat sarta iso nandhang karo aku? Lho, padha karep awak cilik ngene iki ning ringkeh. Wah, sumbar kowe ora pas. Awak cilik ning Digdaya ngono, awak cilik ning Digdaya. Apa rumasamu terus Gareng kalah kalau sampean? Wo, lah kowe malah ngece karo Pati Pragoto. Leno pangendamu candak gede marganing patimu panggah tayone. Ewangi lho, Gong. Lho kowe ta iki? Mau janjine ora ewang-ewangan kok. Ngewangi iki gedhe iki nek ora ngewangi aku kalah tenan. Wis kok dikerubut loro reng. Ya. Ayo, letokno wae. Wis weruh ta kowe? Pragoto tak tonyoe mendelik wae mripate. Malah aku ketonyo gledak kowe ya ngono uga glecak. Ya mulih ya. Wis rasa gleleng, wong ringkeh iki tetep lingkeh. Arep dikendel-kendele kaya ngapa? Nek kowe karo aku ora iso menang karo Pati Pragoto, wis ta modal. Wis aja putus hubungan. Putus hubungan, putus asa. Ah, putus asa kok putus hubungan ora. Ora usah putus asa, Rek. Kowe nek perang cara Pate karo Pate perang nganggo tatanan nubruk ngewa, nubruk nengen sengara menang. Terus awur-awuran wae. Awur-awuran piye? Aku tak nubruk Pati Pragoto nggon sirah tak gandulane. Heeh. Sikile jegalen. Oh iya. Engko nek wis glecak blesek-bleseke ning sawah. Oh iya. Ngono wae perang cara masyarakat arus bawah ki ngene iki. Ah iya. Swaton bres-bres ngono. Ah, waton bres-bres ngono wae yo. Yo. Siap lho kowe. Heeh.
Wegah aku nek gelut ngene iki wegah. Aku piyayi kok jak gelut cara kere. Moh aku. Apamu apaan kowe? Ayo kowe bleseke nang sawah wis ora iso obah kowe. Wis kamu iki saiki jujuk-jujuk ana dompete ra. Lumayan iki ana dompete. Buka ya. Wah, ming STNK karo sing apa? Sing kok sing. Ora bakal iso piye. Aduh mati. Sinuwun pripun kula dipun wirangake kalian para Nala Gareng Bagong. Kuwi piye iki kaya ngono kuwi piye kuwi? Wah, setan modar iki. Rekake mlayu ketemu Sinuwun Ndarawati. Wis ora iso polah awake dhewe, Gong. Iki mesti Sinuwun Ndarawati duka karo awake dhewe. Nala Gareng kowe gawe geger negara Mandura. Nyo, senjata cakra tampan ana ties. Aku modar. Kowe mlayu rono ketemu Baladewa. Bagong iblis lanat nenggala cangkemmu bles. Tak mut nenggalane. Modar sik kok dimut-dimut ora. Senengane kok ora. Nyuwun pangapunten Ndara. Sepinten karawatan kula nyuwun pangapunten Ndara. Mboten duwe niat kula ajeng tampil geger negara Mandura. Kowe nangis ki ngopo? Nggih wedi ya. Nek wedi niku mesti nangis, panjenengan mesti duka. Sing nesu sapa? Sampeyan. Aku nesu sebabe. Ya kula gawe geger negara Mandura sampeyan ngewangi Kang Mase ta mesti. Aku ki wong tuwa, Gareng. Lah nggih. Nek isih enom tenan. Mboten dados narendra kados mekaten menika. Mula aku iso mikir, nggih wong biyen ya sekolah. Tak cocok lho kowe. Ampun ngangge tangan, ngangge watu. Men modar sisan Nala Gareng. Ora usah nangis. Ayo, lungguh sing apik. Nggih, arep mati kok lungguh sing apik. Lungguh sing apik teplek sampeyan nyandak senjata cakra, pateni bres. Modar kula. Sing kandha aku arep mateni karo kowe sapa? Nggih kula ngoten kok sampeyan niku pripun ta? Kok bola-bali sing kandha. Lungguh sing kepenak, aku arep omong karo kowe. Oh nggih, ajeng pidato. Iya. Aku arep omong karo kowe pancen ora dikeparengake kondur dening Koko Prabu Mandura ora dikeparengake bali. Mesti ajeng dilebokke pakunjaran. Niki mawon. Sing uripe ora ana gunane. Lebokke pakunjaran ben batang teng pakunjaran. Bagong karo kowe ora tak kapak-kapake. Lah kersane pripun? Wis to nang kene dinteni Sedilangka, nek Koko Prabu tekan kene aku sing ngayomi karo kowe, ora usah kuwatir. Oh nggih. Bagong ya ora usah wedi. Aku ket mau ora wedi kok. Lho kowe doyak Koko Prabu ki ora wedi. Ora. Lah kok mlayu? Mlayu mung mergo Gareng mlayu. Aku ki wong gampang melu-melu e. Nek kancane madang aku melu madang. Kancane adus aku melu adus, kancane mlayu kula melu mlayu. Lah kula nek takoni wedi ora karo Prabu Baladewa. Blas. Dapurmu Gong. Raine pucet kaya ngono kaya. Nala Gareng kowe aja mlayu, Bagong kowe aja mlayu. Adimu kae muni ora wedi kok le mlayu buantre ora jamak.
nganti nglumpati sikilku. Anane kok cah gleleng ora. Gong, Rene yo. Omongno Prabu Baladewa ki nek ngejak gelut rene. Mbok ora usah cangkeman le. Wong kowe iki gilae kok dadak nantang. Omongno. Ora wedi aku. Ora wedi aling-aling wit, panas. Panas-panas gayamu ora. Rene ana rembug iki lho. Lolo Garing, wonten dawuh. Ngopo kowe mlayu? Nggih ajrih kok ya. Aku bengoki kowe iki mau ngundang kowe ora kok perkara aku ki bakal gendak sikara karo kowe. Lah terus aku arep ngandani karo kowe. Oh nggih, perkara napa? Perkara ngono bakal bapakmu njaluk Jatiwangi. Oh nggih. Lah terus Bagong ngono rene. Gang rene, Gang. Ngapa? Rene ngarep kene. Mah, aku nek muni Prabu Baladewa kaya arep nonyo. Mbok wis le. Rasa warna-warna kene tengok ngarep kene. Pripun, Den? Yai Prabu Kresna, piye? Nggih, kados ingkang kula aturaken sekawit Koko Prabu. Aku wis nampa timbalan Yai Prabu Kresna lan nampa dawuh Yai Prabu Ndarawati. Apa ingkang dijaluk dening bapakmu? Setemene ngene lho Garing, aku ora bakal lowol. Oh nggih. Mboten nggondheli kayu jati. Ora. Ana ngaten tegesipun kayu jati menika dipun paringaken dhateng Bapak. Ya. Ning aku mung njaluk keparengipun bapakmu aja kongkonan. Ning diaturi supaya rawuh dhewe ana ing negara Mandura. Mengko men nembung dhewe karo aku, tegese aku lega, bapakmu ya lega. Ngono lho Garing. Ha nek kaya ngoten mbok ya wau-wau ngendika Den, kula ora usah dadak mbleseke Praguta teng sawah barang. Nganti kaadane geger kaya ngeten iki. Malah cetha to kula bali terus matur karo bapak. Pak sampean kon rawuh dhewe teng Karangkadem anu teng negara Mandura. Matur piyambak Sun Prabu Mandura ngoten malah paripurna wau-wau. Ya. Mila nyuwun pamit nek sampun cetha kados mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng Karangkadempel. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki nyuwun pamit sinuwun. Yo Nolo Garing surti ati-ati. Bagong pamit ora? Nggih nyuwun ngapunten nggih sinuwun. Kawit wau kula natoni penggalih panjenengan. Yo sesuk meneh aja dibaleni. Mboten. Sesuk pun prei yo sinuwun. Yo. Pun mboten ajeng natoni sampeyan. Pun rada sauntara terus mengke dilanjutke melih pertengahan bulan. Yo. Sak paripurnaning pemilihan umum. Ya, isa karepmu malah ngoceh tekan ndi. Ora ana gunane apa-apa malah ngomong wae. Kula mung nyaosi prisa. Ya, wis ngerti aku nggih. Ngaten mawon nyuwun pamit tambah pangestu sinuwun. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Darawati kula nyuwun pamit. Ya. Nolo Garing sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng kula badhe wangsul dhateng Karangkadempel. Sing ati-ati Nolo Garing nun nggih. Nyuwun pamit. Iya. Pareng sinuwun. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng matur dhateng Bapak napa ngendikae Sun Prabu Mandura ajeng kula aturke ngersane Bapak. Iya, wis kono sakarepmu bali ya. Nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya. Nyanyi iki ana di 15.000 tampan ana. Kok wis tanggap sakniki? Kok wis paham? Wis bola bali kowe iki njaluk kok mesti caramu njaluk ngono kuwi mula tak paringi dhisik. Nggih. Niki gangsal 12 kula tok. Iya, wis kowe tok. Mengko nek Gareng njaluk. Oh iya ya. Ya wis Gareng kena 10 nyo tak tambahi 10. Nggih, matur nuwun. Niki pun wonten selawe sinuwun. Iya. Lho selawe apa? Anu, paringan saking Sun Prabu Ndarawati pun wonten selangkung. Mongko perjalanan Mandura Karangkadempel niku nek ditempuh mawi kereta niku cah siji 350. Kalih kula kalih Gareng 350 tambah 350 sama dengan 400. Wong tuwa goblok iki ya ngono. Ya wis tak paringi, aja kuwatir. Nggih, matur sembah nuwun. Nyo. Sembah nuwun. Matur suwun sinuwun. Iya. Jan nyenengake. Iya. Kawan atus. Iya. Sinuwun piye meneh? Kawan atus niku dereng maem teng dalan. Aku nek ketekan kowe karo Petruk apa Gareng ki mesti keneng kuwi lho. Mesti lho. Ya wis nyok.
iki swidak nggo wong loro jajan. 30.000 ki nek mangan nek ming arep tok njebluke wetengmu wae iso, wanton ora lawuh apa-apa. Wah iya. Niku 30.000 tukoke segothok niku wis wah, mucu-mucu cangkeme. Kok ora nganggo lawuh lho, sinuwun. Nggih. Niki ming segothok. Wah, edan ra. Nyo, tak sangoni ndok loro. Ratu ya ngesak ndok bareng. Prabu Baladewa kesenengane ndok asin. Oh nggih, matur nuwun. Wis cukup meriah. Aku wis iso mangan, iso numpak kendaraan tanpa bayar reng. Reng Apa? rene sik. Ayo mulih. Wah, kowe iki ora cerdas ora. Mulih kok tanpa sangu, ya kudu njaluk. Entuk apa? Lho iki dikai 10 saka Sinuwun Ndarawati, 15 saka Sinuwun Mandura. Totale pira? 20. 20 sing njaluk sapa? Kowe. Berarti kowe 10, aku 15. Ya. Ya, sah ya. Heeh. Matur sembah nuwun Sinuwun nyuwun pamit. Iki kok tegel men lho. Karo kakang niku ya tekan semono. Wah, nika luwih tegel nika. Nika niku nyili gelas wae nek pecah. Njaluk ijol ceret e. Gareng niku tenan niku nika. Rentenir banget nika gareng nika. Nek ora ditegeli ndak tuman wae. Wis bali ya Bang. Ngono nggih. Nyuwun pamit semono sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih.